Alah weteng kok larane ngene piye ngepok geger nguri. Aku iki nek ora nyolong timone Pak RT dak ora bakal diweni wong. Ketok wonge pulit banget ten ngene. Jajali aku tak rono. Nek tegalane. Timun gede-gede ngene. Iki nek tak colong tak pangan karo tak ijolo rokok Mak Mentrek iki. Aku iso ngomot rokok iki. Seger iki. Wah. Kerenan iki. Kampung Pak RT ora ono. Ketok iki wis cukup iki. Wis seger ya apa ora ana Pak RT. Lek timun, aku barang deka aku lemah yo, tak guai isi ngono ya tadi timun. Aku wis barang deka dhuwit wis pokoke nek tak tiliki timunku, pandhe kabare malah kebanjiran kok. Iki nek gawak pacul ngono taleni kok. Timun iki nggo dipetali. Loh. Ya Allah, pan darut ana. Ngene ta. Lah iku timunku piye? Nanti mau ngene pentile ta iku piye? Alah timunku ta. Timunku kurang ajar sama kelakuan sapa iki. Jantrat iki pan blarutan. Ora kelem ngopeni timun, ora kelem ditile-tile. Alah macek padha apa iku padha pentile Siti. Alah segede betaya apa? Kurang ajar. Aku memang ora dicontot. Ora iso iki. Tetep perkarakno nek iki, tetep perkarakno. Hah. Wah, sebagai hansip ya aku nek ora latihan kungfu. Nang desa kene bahaya iki, maring tetep gorgan. Nek hansip contot pinter kungfu, ora bakal wani. Latihan sik. Iki latihan pukulan tangan ya, ngono njata serampok. Kudune rampoke semapot. Ini apa sih? Keras banget pohonnya. Ada apanya sih? Ajar, keras. Pohonnya keras. Ajar. Waduh. Tanganku aboh di atas gedang aboh ini apaan ya gedang mau. Waduh, gimana sih? Loh. Pak RT. Aku lepas. Ada apa, Pak? Alam kok. Loh, blarutan. ada apa ya, Pak? Timun udah tegalan. Timun lah kowe pelapa nek kene Bang. Dado. Latihan kungfu, Pak. Ala kumpul. Apa kumpul? Dan ngerampok, Pak RT jur. Rampok apa timunku teh? Oh, ketewasan. Kowe duwe pira mbok tambani ngono ya, timunku ilang. Kabeh, Pak, ilang kabeh. Entek arek pendil blok kowe dikeki pendil. Aduh, iki Pak, iki dijikok sapa iki? Ini Pak yo. Pak, ini iki jod. Alah ya. Jod dukono nenggone Mbah Dono. Putu kita masalah kita gede no. Dukono kecekel di masalah nopo Pak? Tak masalah no pokoknya ya. Yo, iki do nenggone Mbah Dono. Sabar nyolong. Iya ketemu. Ayo sabar Pak yuk. Iya ayo. Ayo semangat tuh. Ayo cuk. Aku bela. Aduh bagus.
Cuk. Timbul kuwi lah, timbul kuda terus. Alah. Tetak singgahno timun iki nek ora ngono aku ya diroi wong iki, diroi RT. Bubuk enak dah, ngoran adul anu timun mak mentrek. Tak itu rokok karo kopi. Loh, ana enten karo pancip rene apa? Bari. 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 Tidak guna Bari. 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 Nuwun. Monggo monggo. Adono. Loh, ana apa? Bari gawe apa Pak RT karo pancip? Mbah, Hah, piye? Piye, Pak? Pancip piye, Pak? ingin Mbah. Ya. timun. Timun Mbah. Ya. Timunnya Pak RT. Ya. Entek tolong maling Mbah. Dia apaan? Hilang ngesuk Mbah tang itu. Dilek sawah entek Dino timune. apa? Dino apa? Tanggal piro? Iki, iki. Sarwan iki Mbah. Ya Selasa iki ya. Nah, iki delok Mbah, monggo digas Liga. Pak RT monggo. Cukup. Pak RT liga. Hatiku sakit. Badanku melemah. Liga. Ya. Aku duduk Ya. Ini Pak. Ya. Sabar Pak. Ya. Liga. Sabar Pak, sabar. Timun tak ada kenalan. Loh, kamu mana dua nih Pak RT? Liga Isara. Isar. Liga no pancip. Liga no. Wah, itu tua malah Mbok. Loh, Sabar Pak. sing apik. Sabar Pak. Badanku melemah. Sing apik. Timun. Ya, piye iki? Timunku piye, Mas? Piye pancip Pak RT? Iya timun konda. Del tok. Loh, karek pendel tok. Iya, ketek-ketek kurang aja. Tanggal piro iki Mang dino apa dahuna tadi nilai ilang. 40. Wah. Ya. Iki jaluke piye iki jaluke? Ketemu sing nyolong. Sing nyolong ketemu? Apa ki? Ya. Iki piye iki kudu Piye Pak Hansip kowe sing ngomong kene Pak Hansip? Keterlaluan iki. Iya. Ya Pak Hansip piye? Delokno Pak, anu Ya, Mas, ya. nyolong. Ya. Padahal iku sing nyolong aku dhewe. Tak mantrenane iki ya lah. Tak mantrenane. Topi saya budaro. Abane iki piye lho ora iso iki. Ora iso iki dimantrani suarane Pak RT. Iya lho ya iki piye. Cuma iki aku. Sabar Pak. Topi saya budaro. Bah, lu dhewe iki lu dhewe. Lho, lu dhewe. Aku wis bingung iki. Wong mantrane situ Timun. Sabar Pak. Apa ini? Apa ini? Timun. Piye timun? Adono. Timun. Ketemu lagi kok. Walah, hawane kok panas ngene lah yo. Ngene iki man rujak, jambu. Walah, seweger atake rujake sing rodok pedes ngono yo. Amel-amel ae cah kok koyo wong ngidam. Ning ketokane kok cocok iki, hawane pos. Enak iki ketoke dienggo rujak iki. Kok panas ngene iki. Wah, Mak Menteri lagi nyapu. Mak Menteri. Loh, Siti? Walah, kok suwe ra tau ngetok ning dialekti. Aku yo ning omah terus sama gak tahu ning ndi. Sik Areti. Kenapa, Mak? Aku ayu ora, Mak? Penampilan adek nganggo sandal jinjit. Nganggo klambi ngono kok ngalah-ngalahi biduan. Iki ame dadi LC. Elsi ki apa, Mak?
LC ku lho Ti, Ladies Club sing jarene wong wedok ayu-ayu bayarane gede ku lho. Ning kota-kota kono nek ning desa ya ora ono. Bayarannya gede, Mak. Heeh. Walah, aku yo pengen, Mak. Lah ngene iku nek daftar ning ndi? Cak gedung. Ngono ku kowe kudu kuat mental kok ono daftar dadi LC. Wes nek ra mudeng LC yo wes kono linggih. Kemana tuku apa kok tekan kene tumben? Arep tuku gula abang, Mak. Loh, bogo apa? Yo arep rujaan to. Loh. Kok kayak kembar aku Ti? Aku ki mang barasan-rasan kudu rujaan kok. Nyidam apa piye kowe Ti? Yo ora wong aku iki wis rondo mosok nyidam karo sapa? Lho nek menawa ndingi saurunge rondo mbok cicil kalau jontrot. Ora, Mak, trae iki lho panase ngene, cocok kan nek kanggo rujaan. Iya Ti, aku mang yo pikir ngono Ti kepengin. Sik Ti, sik ben rame, tak telepono gengku sik ya Ti. Sik sedilu. Wah, cocok iki. Sik ben rame, tak telepono gengku sik ya Ti yo. Yo, Sik iki kulum. Sik nganu sik nyamini. Kurang ajar. Lho nyamini iki apa leh? Ditelepon kok ora diangkat? Sik yo. Tak telepon neh. Anu mutmainah. Sik. Bocah do sambil ndelep tenan Ariel. Ditelepon wayah buta kok ora diangkat. Iki sapa nih iki? Sing nomor aktif kira-kira sapa iki? kulum. Alah bocah iku ku HP-ne ngedropan. Mosok tak telepon Aisyah, hai Aisyah. Ayo. Ya ora diangkat apa doran duwe paketan lho iki wong-wong. Kurang ajar kok Ti. Tak nganune ayo Ti. Tak ikune ae, cete ayo. Ayo kawan-kawan merapat ke warung Mak Menteri. Ada acara rujaan. Cepat. Sik jajal kulum nek menawa HP-ne ora ngedropan yo. Yo ketoke ora moro sawah mau kulum kok. Kok gua tuh lagi nih lum ki wanku akeh pol golek ana lum. Lah akeh tenan iki ya. Iki nyamini karo simut ki ning ndi ya tumben kok ora ana ketok dino iki. Iki mang bebono-bono kok lho ning Bina jarene wong loro. Lah apa golek utangan ning Bina? Ora oleh utangan. Lah apa? Neng rumah sakit. Rumah sakit Bina tak kira ning Bina koperasi kuwi lum. Lah gedine cah. Apa sing gedhe lah tak kok golek wan kok malah tok gedhe-gedhe iki lho lum. Iki lho aneh. Wan kok gedhe. Ndak ana temone lum. Iya iki lho lah. Iki sik. Iki mau kok ana Mak Menteri telepon bolak-balik iki mau. Lah apa? Delok sik. Oh, ngirim voice note iki. Sik tak buka dhisik voice note. Ayo kawan-kawan merapat ke warung Mak Menteri. Ada acara rujaan. Cepat. Sik. Siapa lum telepon? Halo? Apa, Mak? Bocah kok kurang ajian. Dadi telepon orang ngangkat-ngangkat iki done ngendi? Lum. Dan terus rene cepet. Aku me rujaan iki ana Siti barang. Tulung kowe engko nek lewat ngarep omahe Aisyah ya, apa nyamini engko parani? Engko parani rene kon melok ning warungku ya. Heeh. Aja lali. Ya tak tunggu. Cepet. Capcus. Nah, kene tumben HP-ne orang ngedropan ya. Wah, mantap iki lum ana rujaan lum. Ayo merapat Mak Menteri yo. Ya wis, sesuk petane sesuk yo. Ya turun sesuk ya. Ayo. Cus ya. Apik men, Mak. Anyar iki bar golengno aku. Guling apa? Golengno BRI aku ruku metu. Kok wis Ti, sik tak siapno bahan-bahane ya Ti. Yo, Mak.
Ya Allah Gusti Siti, awan-awan kok sepatunan jinjit dhuwur ngono. Bar kondi, ya Allah tasih barang kok ya modis ngono. Bar bookingan po piye kowe iki? Ya iya. Lipen we menger-mengere ya Allah Gusti Lum. Oh, sing berbookingan. Lah iki dandanane stile ngene. Lah iya kok Biasane ra ngati. tau ngene. Ya winginane kan wedhusku tak dol kabeh. Kok Bar rapi jon. barat dadi rondo dadi modis ngene ya. Rondo anyaran cal. Seger layangan. Lah iki meru jaan iki, Mak. Linja. Ayo Ora, durujaan. iki rujaan iki perkara apa? Iki nyidam Siti. Ora, iki mang lho hawane kan panas. Aku ku kepikiran kepengen rujaan lho. Jebule malah Siti yo kepengen rujaan. Ora ngono. Aku iki mang kudu emosi. Lho janjane nyamini karonan Mutmainah iki do ning ndi ditelepon sedina kok ora ono ngangkat iki lho. Wong iki ne bina, Mak. Mek utangan. Lah kok mek utangan bina rumah sakit kuwi lho. Wah. Kok iso mek utangan? Aku mau tak kira ki yo bina mek utangan kulum ngomong mau yo jebul bina rumah sakit. Sopo sing loro? Mbok tanggane tan kulo ni. Walah, yo wis ah. Yo wis yo sidane yo geng kita kurang niki kan kurang rancak. Ayo kowe ning desa. Sakonone ayo disambeli kono. Enak yo ngene iki kok karo buyang ini. Cemplang ora wingkom. Lagi apa lagi engko? Yo legi to yo. Nek kurang legi karo nyawang aku. Ngono. Sik. Wah, nasir ya koyo Iki- ngene. Tak sawang-sawang kok ana sing kurang apa ya? Iki buahe rumangsaku ya wis ana apel, wis ana jambu. Yo genah kurang nyamini karo Mutmainah no. Ora. Buah iki lho. Oh, buah. Timun, Mak. Kurang. Iya ya, Ti ya. Timune. Mang ana timun ya seger ya. Ulum nak ana timun hawane kok langsung gagenan ya. Iya, mang ana timun dak seger mau ya. Lali ya re. Kopi seger karo rokok. Mak mentrek iki. Seger ya. Dadi sambele. Ayo dirasakno. Ono yayang ning kene malah nglumpuk. Anjir nang. Mbah, kong ndi mang, Mbah? Kok kan lo jurang anu mak mentrek. Ah, mbek apa ucul iki, Mang? Gawa apa iku, Mbah? Nggawa timun. Loh. Lah kok cocok kae lho. Gawa timun, Mbah Iya, Dono. kok ngepasi men Mbah Dono? Buka, Mbah iki pas rujaan njaluk, Mbah. Seger le cacah. Karo wedok-wedok. Walah, akeh Mbah timunem, Mbah. Iya, cah. Gede-gede Gede-gede sisa. sisan dawa. Sing loro ya iku ti. Kok reti ae kowe, Mbah. Iya, ti kowe, Mbak. Walah, gedene. Walah. Mati aku titi nek ngene iku kowe. Lho iki ra gratis lho Pak Menteri iki. Iki ra gratis lho ijol rokok karo kopi. Alah. Tak kira mau tak gratis, Mbah. Mbah tiwas aku Aku seneng. tau pedhot iki. Iki ning kono tukulan dhewe. Nek kopine ora anu gula kuntek, nek ganti rokok lah. Wis ora apa-apa Pak Menteri. Rokok-rokok lah. Oh, tak kira. Seneng aku ndang. Lah iya. Lunga. Ih, Seger iki anune rokok metu iki mesti iki. Wah iya Mak iki wah. Wong kok rokokan, terus Nek yo seger-seger ya. Ora ana tamu piye dino. Timune yo gede ya. iki ada sik benggol ngene ya, Mak. Mentolo, Mak. Iki langsung dicolok sambel yo enak Lah iki. iya. Ngene Sama. kok langsung. Masyaallah bismillah. Iki enak. Gimana hilang? Cukup. Pak RT. Pak RT, rujaan, Pak. Iki koyo timunku. Timun Padha iki timunku iki. mulane padha ya. Iya bar kotane iki lho. Tulisane RT. Iya ya. Menteri akuntan Mbak Menteri iki mesti. Loh, sik ah. Ah, ora iso. Iki timunku. Iya iki urusane. Malah titik Tok karo nang ulet-ulet lho.
timunku kok. Apa sing duwe timun iki kowe tok? Ya sak desa iki pokoke sing ditimun aku tok. Lah kok iso kowe ku nuduh Para kita? kote ono ya, Sik, sik. gimana ya? Tak jelas terang deh. Iki, mikir yo. Barkote RT Sagio, rata ora. Sing ngene tak Iya, jelasno. Ning iki- kene seksine akeh yo, ana Siti, ana Kulum, ana Aisyah. Yo. Jajal ke mang takon iki tukune ning endi? Mbak Dono iki mau. Badono. Dono. Kita iki Badal. malinge. Malah nuduh kurang ajar kowe. Badono apa iki? Lho kaya kopo Badono. Badono. Dewe wangi kok RT dewe wangi. Kurang ajar kok tak tambah itu. Hari itu. Ini. Wajar.